neda barokah saking pangeran. La ilaha illallah. Maturining para wali kang sinarehing tanah Jawa, para sinuhun sakabeh. Ingkang para holya hamba neda pangapura, neda paring panjang umur lan cukup sandang pangan. Senen punika ing pukul 8 wayah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ing dina Senen punika ing pukul 8 wayah lumayan kok tambah nganggur siang sok ajane hendra. La ilaha illallah. Rikala isuna mujiana putat maneng Allah saking dat tinangkane. Jawa dening bahasa kelawan suara, nganggit gending kelawan sunung, kajakari nyandang raga. La ilaha illallah. Kang Rama Mupusari kadingaren siranyawa, ngaturi Rama ibune. Iku nini anak apa? Saiki enggal tutura. Apa anak ingkang pinuju? Ngendi wonge dudukna aja meneng-meneng baik ya masna waliana sirama enak atine. Sunculakan masing konjara setuhune ya sing konjara datine sirah suntutup menawa dadi tetambah kang tarka Suara. turutana manuhun kaula mangko.
bade padosi impen kaula kahananing Mesir negara isin wirang sun pilutur boten kula nyedang berantah yang nyedang berantah Rehat dulu ya, Pak. Nginong dikit, nginong dikit. Serak. Iya. Maksa